wilujeng dalu Mak Jange Malimbok. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Gareng kok metu gasi ereng. Biasane rada isu-isuan kok anteng metu kok gasi. Selak kesusu apa kepiye? Sik miku sedo ngajal arep gelakan tes densus. Kalau mik itu enggak sedo, aku nih sinau Jawa ora ngono. Nek sedo iki dienggo wong tuwa, tuwek-tuwek itu sedo. Nek sing enom apa benda mati apa pitik apa itu jenenge modar. Berarti nek gareng niku gareng itu hewan itu yang sering mabur-mabur itu loh, Mbak. Oh, itu ya. Hewan ya? Gareng itu hewan. Reng gitu, ada ya. bunyi itu. Oh, ya. Itu garing. Ya, berarti kalau gareng mati itu bahasanya Jawa? Modar. Matur nuwun. Saya siap modar. Kowe kok langsung tersinggung apa kowe rumangsa dadi kewan sing rer-rer gitu, Pak? Ora iki tak rembug tetep tak rembug babakan trap-trapan tata basa. Ya. Nggon babakan wong meninggal dunia. Meninggal dunia. Jawa ki eneng mati karo sedo ki bis dhewe-dhewe gunane. Nek sing sedo Sik mati sik. Mati ki kanggone tumrape para kiai, para alim ulama sing tekun ngibadah. Itu mati kese nek mate wis diganti. Oh, itu ana dawane. Nek mate wis diganti. Nek sedo kuwi kanggo para nayaka-nayakaning praja sing kulino berbakti kepada masyarakat. Oh. Siksane wis disuda, sedo. Siksane wis disuda. Nek kaya aku ora modar. Apa? Bongko. Hah? Bongko. Iki. Bongko. Lah ya iki. Kuwi bokong ngawur. Lah bongko ki diobong ning neraka. Bongko ya aku ora melu-melu aku yoga ning kono. Bongko diobong ning neraka. Lek pejah. Ana ta pejah? Ketok ora usah dijelaske nek iki. Ketok arep geser. Lah ya ana modar, ana mati, ana pecah, ana bongkok. Itu nggih ngapunten pokoke kalau ada salah. Sowan kula wonten mriki wonten Tembak Boyo. Nggih kaping kalih nggih Pak Bu. Rumiyin kadosipun ten pundi Pak Gun nggih? Teng pinggir jalan mriko. Nggih, pinggir jalan mriko nggih. Saged kepanggih Pak Bupati rumiyin nggih. Sakmenika nggih saged pinanggih malih. Ini berarti memang betul-betul masyarakat wonten mriki sangat nguri-uri kabudayan Jawi. Buktinya nggih Bersih Desa tetap nggelar wayang niku ingkang dados inspirasi untuk desa-desa lainnya nggih Pak Gun. Nggih. Nggih, niki kula nderek mangayu bagya pokoke sinten mawon ingkang sampun rawuh mriki nggih kula nggih dongak-dongakake mbae nggih. Sing rawuh mriki. Mriki anak bebek. Meriki apa? Meriki anak bebek. Aku reti rasa ngandani. Lah ya wis ngerti. Meri anak bebek, kutuk anak pitik, gugur anak macan, anak lutung kowe. Pancen rupane mon pun mendekati. Nek aku anak lutung mongko ling ngadeki wong loro iki anake berarti ki mbokne iki lutunge. Gak aku dadi mbokmu kapan aku meteng kaya kowe. Kok meteng? Nah aku meteng kaya ngene bentukane tak USG langsung rasa metu, rasa metu aku mesti ngono. Meteng. Kok meteng? Nggih, niki sowan kula mboten namung piyambak, kula kelih Mbak Yu kula Mbak Tatin. Wau dawuh saking panitia diminta kasih satu lagu dulu berdua, nanti diserahkan ke panitia lajeng Bapak Bupati ajeng ngendika memberikan sambutan. Oh, ngaten nggih. Monggo kepareng jumeneng Mbak Tatin. Mbak Tatin. Dipun iringi kanca-kanca. Mentok tak kandhani. Spotnya benar-benar sesuai kalih sing
jumeneng. Jumeneng. Nggih. Makane aku ora arep sugeng dalu karo dialange kae. Lah ngopo? Iki mau diiringi napa panjenengan? Kula serampat. Serampat to kali joget saking apike. Mbak Elisa diiringi apa Mbak Elisa? Klintang, numpak andong ngembel klingklong, klingklong. Terus aku Mentak, terus maksudnya aku kaya mentok ngono apa piye? Ya wong ki kudune ki mulat salira angrasa wani. Loh, nek mentok kok cantike kaya ngene iki mentok apa? Kuwi mentok anu, apa jenenge? Mentok jumbo. kok mentok jumbo. Luwih nglarake nek kuwi. Maksud lo Yang cantik yang dicari oleh orang masa kini itu sing bateni ya kuwi mentok jumbo. mentok jumbo, mentok iki wis gedhe kok jek jumbo iki padake. Spesies anyar hasil dari Dinas Peternakan Indonesia ngono lho. Yo nek Kawinan antara gedang karo telo. saisane nek sik mentoke sakmene yo endoke sepira jajali? Ya udakara ya sak padha jeruk Bali. Kok sak padha jeruk Bali. Mongko sing duwe endok iki kudu aku. Ah sapa? Sapa? Iki Kuwi Mas Gareng. Ngawur ngene aku meletus kabeh kok. ketoke wingi urung. Kuwi kaya siji terus tak ge mumbul ning batang kono meletus meneh. Oh alah, mulane kok le mlaku sajak rodok piye. Sesuk meneh aja mentak-mentak. Ya. Padake mentak-mentak ming arep delok bokongku le megal-megal ta? Ta? Ah karang marahi hawa. Iki Saya meneh ana sing luwih kemerjut nek weruh le mlaku kowe. sapa? Pak Budi. Oh, Pak Budi penggemar kita. Heeh. Alah nek kae ora gur kuwi ya kabeh ya. Kepingin. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Panjenengan kok gerak keng napa laris nggih? Wah, kula niku radang, Mbak. Wis suwe ora mari. Wah niku kok kian mentok niku. Kok kokian mentok. Wah. Mulane kok lagune mentak-mentok. Mentoke sing akeh gajine, datine gajine nyantengken. Mugi enggal dangan nggih, Mas. Amin, amin. Seka Nggih, sithik, mulane nggih. aja ngoyo ya. Aku yang anggere meni dipadu karo bojoku aku ngladeni ngono malah mesti dadi umat meneh. Umat meneh. Nek wong lanang dikurangi merokoknya ya, ngono kuwi. Aja ngeyel lek diandani. Pak dokter ki malah dawuh banyak-banyak minum susu ya Pak Dalang ngono aku. Terus minum ora? Entek ngomah iki. Entek. Ya terus maksudnya arep tuku ngendi? Tak nempel nggon kowe. Maksudnya aku ora bakal kok. Ya mbok menawa kowe duwe stok nang omah. Oh, ana nggone Elisa. Entas ah? Ra, nggonku ya entek kok. Malah nganti di ngenek-ngenekke wis ora metu. Nggone lesan entek wis dicratret-cratret ning Surabaya kono. Nggih menika derek sowan wonten Tambak Baya malih nggih. Masyarakat wah luar biasa menika ingkang nonton saking mriko dugi mriko nganti do madhep rene kabeh. Ngerti ta? Masa? Hah? Ana sing ra madhep rene. Endi? Ngop. Ngawur aja diroroi kagek uyah. Masa ya nang kono ta ya? Dilokas lak ngene. Masa mung dikipit-kipitke. Nggih menika Pak Bupati nggih rawuh. Nggih, sembah nuwun. Sugeng rawuh Bapak. Ngapunten nggih menika rada emosi kalih dalange karang niki iki mungsuh bebuyutan. Alah Ket musuh biyen, ya. piye. Nggih, menika Mbak Bila wonten pamundutan lagu menika kajenge cekat-ceket mengke yo tinggal. Ngaturi lelagon konjuk warga masyarakat mengko terus ngaturi Pak Ngesti Nugroho Nggih. miyos. Kata niki. Siap, lagunipun boten wonten pamundutan? Mboten merdika Mbak Tatin kali Mbak Elisa monggo. Napa Mbak Elisa? Apa monggo Mbak Elisa kalian Mbak Tatin? Nek nggo bersih desa ya apike sing anu tentang desa apa Tentang ya desa. kira-kira? Konco tani mungkin Kanca atau tani apa meh rahina? Merahino juga bisa monggo. Apa arep sing langsung gayeng mawon, Bu? Nggih. Oke. Langsung gayeng kok. Nyuwune napa, Bu? Konco tani. Kanca tani. Konco tani Kayak Pak. mereka Oh, kanca iya. tani nggih. Konco tani dipun aturaken rumiyin. Nggih. Langsung mawon nggih. Napa pripun? Nggih. Derek kula, iki jam 12. Pripun Pak Gun? Nderek kula ya pokoke melo manut sampeyan. Nggih prayogi dipun bawani langsung. Dibawani riyen, nggih. Kesanipun semeleh Nggih. monggo.
Tatin iki saya suwi iki saya malesan iki. Ngapa ta? Karepe kok arep langsung mawon. Aku silak kangen karo Bapak Bupati lho kajenge enggal minggah wonten ing mriki. Bapak Bupati wis jenak jejem lenggah pinarak sekeca Mardika. Pak Bupati. Kami slolen. Kami sosolen aku. Pak Bupati. Omong apa? Kami sosoren. Pak kempet sisan. Bener kami sosoren wong mentok nyosor-nyosor. Nah, aku mentok iki apa? Mentoknya gede aku mindik. Mendik. Oke. Sing ngempul eksis tenan. Sing kempul kali ya. Iya. Sapa Nggih, sing sinten apa? niku? Loro apa? Ra ketok saking mriki ketutupan nggon penju. Malah mendelik di situ ngono kok. Ora lho sing ngomong iki iketne iki sedeng apa ora ta jane? Kok malah ketok bathuke. Kae nek blangkon ngono ki wis ora sedeng. Ukur napa? Ceting. Ini malah disusul karo adikku Dik Bayu. Sis, kendali Mas Bayu. Halo Mas Bayu. Nggih, matur nuwun. Kok rene iki ora payu apa piye? Merai. Wah nek wetan iki sok sapar, ya wis nganti ora nggih, uman sapar wis dino. ora mandek nggih. Heeh. Kanca iso bawa tandani. Mutung ya muting ning mbok ora keterusan rumah saku. Nek pancen ora gelem bawa ya ora apa-apa. Lah, Ngendok wae. ngendok sapa sing angkremi? Engko tak ngremani aku wis. Karepe guraring angkrem wae. Sinawang jaring kalih marini subur nyenengke ati. Mas Gareng. Mas Gareng. Suara lanang. Lena. Lah tak kira ya wedok-wedok terus wedok neh kok. Kok jajali sapa suara lanang wedok? Lanang wedok. Jajal. Ya tergantung nek lanang ki kudune begagah. Heeh. Nek wedok dikempit ngene iki. Ya kan pitik dulu lihat aku nek dikempit. Lanang sih, ya. Lanang Lena sih, ya. dulu. Kalis ing sambikala. Bedok-bedok. Wis dak. Iku panyuwunku. Bedok. Nah, Sampai ya. heeh. Lenang meneh. Lenang. Wit sihing Gusti kawula. Bedok. Kanca tani. Lanang. Yekti. Suara kewan. Apa kok Kewane kene kok lek. Oh. Tak kira nek iso suara kewan barang. Yekti saka guru nagri. malah Kur. kamu ya? Kur. Kur ngapa? Kur ki bareng-bareng trio. Mau lanang wedoke iso dadi siji. Heeh. Heeh. Mau lanang wedoke iso dadi siji ora? Dadek siji. Cari kur. Aku meteng. Ya coba. Ciro lu. Wah piye? Apa? Ciro lutel. Uga bentenging bangsa. Oh, Ya. nadane sepira? Hei, Sapa ta iki
lagi ki. Coba lagi. Siji loro telu. Wedok ya, suara wedok kabeh ya. Ya. Ciro lu. Sapa ya? Sapa iki? Lampo. Coba dites Mbak Elisa. Kula nggih. Nggih. Mbak Tatin. Mas Gareng. Konangan ora. Berarti iki pancen metu swara kewane. Yo. Uga bentenging bangsa. Nggih. Buka celuk monggo, Mbak. Kanca tani. Kanca tani. Nggih. Muga mimbuhi semangate warga masyarakat Tambak Boyo sak kukuban. Nggih, amin. Nggih. Pun aturi miyos Bapak Bupati Iki Semarang. saking Mbak. panitia rumiyin aja nggih. Oh, ngaten nggih. Monggo. Ngaturaken wilujeng rawuh dumateng Songsong Agung Kabupaten Semarang, Bapak Bupati Haji Ngesti Nugraha SHMA. Karawuhan Bapak Bupati ndadosaken kabingahan kasukarnan saha bombonging manah batos kawula warga Tambak Boyo dipun rawuhi Bapak Bupati dalu punika ing pahargyan Merti Desa Tambak Boyo. Kepareng kawula ngaturaken pinuwun ingkang tanpa pepindhan amargi Bapak sampun kersa kraya-raya rawuh dhateng Tambak Boyo. Sinaosa tamtumenipun Bapak Bupati kagungan kathah jejibahan. Katuran pinarak kanthi prayogi Bapak. Sinaosa papan panggenan saha sedaya samukawisipun kirang mranane. Mugi Bapak Bupati ing sak mangke kersa paring pitedah miwah paring dawuh supados kawula warga Tambak Boyo langkung prayogi anggenipun gesang minangka warga Kabupaten Semarang saha warga negara Indonesia. Ngancik adicara saklajengipun atur pambagya saking Bapak Dinar Widagdo SKMM Kombes Polri minangka tokoh masyarakat Tambak Boyo. Wekdal katuraken Bapak. Pak Gesti kata sangat kok injih. Lintang Asmara. Oh injih Pak. Badhe nyekarke ambak napa? Oh nggih matur sembah nuwun injih. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Siap. Nyuwun tintinganipun Slendro. Songo. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Nerene bebarengan. Rame-rame gojegan. Kok mau gawe
mata ngantuk Iku tambane apa? ala-ala getuk Asale saka telo. ra kepethuk Atine rada gelo. Aja ngono, Mas. Aja ngono. Mas Gareng kula aturi jumeneng Aku mengko gelo. nggih sugeng dalu nok Sugeng dalu. nggih nepungke jenengmu sapa Nami kula Nawung Tias Darmastuti. oh nggih pun sekolah apa dereng Empun. kelas pinten TK kecil. oh Nawung anake sapa Ya anake jenengan to ndak ya? Anake sapa lali po? Senenono. wis. Pakmu senenono mosok karo anake lali yo to. Ya nepungke iki sing apik kok njur. Ya anake jenengan. Nek anake Mas Gareng barang gelem dadi anake Pak Gareng. Gelem, Nduk. Ah Gelem ya. emoh. Lah kok ya gelem. Sebabe Nek diajari saru-saru. apa Mas Gareng iki sok saru? Mas Gareng saru kuwi sing marahi bapakmu. Ngono. Ora iki mau Nawung nembang apa? Nembang napa niki mau? Getuk. Oh, Nawung sekolahe teng pundi? Ting TK Aba. Aba apa? Apa? Aba Ar-Rahmah. Berarti karo diajari ngaji. Nggih. Nah, saiki nek ngaji iki ra ono kol-kolah. Ha to? Nggih. Heeh. Upamane kul huwallahu ahad. Ngono kae. Nah, saiki nek iki tembang gethuk iki nek dicengkok kol-kolah ngono iso apa ora? Saged. Saged. Upamane saiki. Biasa iki. Gethuk Asale saka telok. mata ngantuk Iku tambane apa ala-ala gethuk Asale saka telok. suwe ra pethuk Atine rada gelok. wah jan Nawung kok pinter ki mimike apa Mimi nggone Mbak Tatin. kok mimike ngone Mbak Tatin Jebul mimike Mbak Tatin marai pinter to. muik vitamin apa susu apa ki jenenge Lho Iso maksudnya kental nggih. kentul. Cek ora saru-saru Iku lho. Bedek-bedekan ya. heeh apa Apa bedane susu sing itu karo susu sapi? ya jelas beda nek susu sapi ki nggone sapi Terus sapi. nek susu itu ki nggone Mbak Tatin Ngono. Salah. Kok salah? Jawabane kuwi ngono apa nek susu sapi ke susu kental manis, nek Oh. susune Mbak Tatin susu kental kentul. wah wis isen aku anak-anak kok sarune ngudu bilah Wong tak warai tak pengen nggon panggung lho ngono ki ning ngisor wae, ora ning nggon panggung. Mbak Tatin kagungan perusahaan susu mereknya kental kentul. jan wis sing ngajari sapa kok ngono kuwi Mbak Raras. oh Mbak Yune ngeracun adine kok ora oh saiki nek pancen wani Mbak Tatin men jumeneng men durusi iki bocah kok ngene iki angel kandhane nang omah kok ora Ayo Mbak kental kentul. Mbak Tatin kok Mbak kental kentul Kok sik ta? Kamu namanya siapa? Nawung. Nawang anaknya siapa? Wedi. kok wedine ngapa Kak wedi apa? Aku le dandan 2 jam menjadi cantik seperti ini 2 jam loh. Alah, pret kaya sapi ngono. Lah. Anaknya siapa? maafkan aku dadi Sing anakku ki ngajari siapa? Aku ora arep ngonekke anake ning ngonekke bapakne wae. aku ki ora tau ngajari ya Allah lho Tin tenan Sing muni kental kentul ono sing mareki siapa? mulane kuwi sesuk meneh nek mlaku-mlaku ki dikotangi apa kepiye ben ora kental kentul lah bocah weruh
Ayo apa anane? Tak andani ngono aku wis nganggo bathok ya. Ora bakal ngono kuwi. Wong wis nganggo bathok. Tileki. Sapa sing marahi kental-kentul? Ayah. Oh, ayah. Ora ngawur. Oh, ayah iki padune ayahe pengen ngono to ya. Hah? Ya nek pancen oleh ya mathuk wae. Kok eleng kok jenengan kuwi mbok aja. Aja seneni ana hadise lho. Ana hadise. Ana hadise. Apa? Hadis larangan marah latar dap walakal jannah. Jangan suka marah bagimu surga. Mudar ora kowe. Berarti saya nggak boleh marah Mbak Nawang. Lepas soparane jembaro Ya kubure enggak cepai surga. boleh kok. Mulane nek yasinan cok mangkat. Kok yasinan mangkat? Kowe iki melu PKK melu dawis wong pirukunan ra tau menyang kok. Dadi ora ngerti hadis. Oh, tak cilik we ngerti hadis, nggak boleh marah-marah. Lah kalau nggak marah gimana? Saya tuh sudah duduk cantik di sana kok di onek apa, Mam? Sapi yo kental kentul padaknya tak kempet sisan engko. Gelem dikempit? Purun dikempit. Emoh. Nek ngempit Mbak Tatin le ngempit nang ngendi nek ngerti? Nang endi Jal? Nang ngendi? Nenggone mimi. Nang ngono iki. Oh. Pak Bupati nyuwun ngapunten menika jan cah cilik sing marahi kok ayahe wingi jarene nyuwun mimik nggon aku ngapa? Mbah kae ngapa regane mambu apa? Kecut. Sing wingi rong rampung lho iki masalah bau kecut saiki kok mas dadi kental kentul. Pancen ora suara ketemu kok dadi undak-undakanmu ngono ya? Enggak boleh marah mau piye? Latar dap walakal jannah. Jangan suka marah bagimu surga. Enggak boleh marah. Astagfirullah. Nah, nyebut. Aku nek arep karo cah cilik nek tak pites kok anake dalange. Ora tegel, ora kejem-kejem ngono kuwi. Nek ora tak pites kok ket mau kok marake nang kupingku panas. Saiki nyanyi wae karo Nyanyi. Heeh, Aja nembang. marah-marah kental kentul. Oh iya. Oh. Sing Sing dimaksud kental-kentul ki sapimu kae lho. Aku rande sapi. Eh? Rande sapi. Oh ya berarti ya WA-mu. Ya saiki nembang Nawung. Nek Nawang nembang lagi ya. Heeh, nembang apa? Lali janjine. Lali janjine? janjine. Oh iya. Iya. Di anu nganggo bawa nggih. Nggih. Mengko le nembang karo Mbak Tatin. Nggih, siap. Nek kira-kira tenggorokane garing pengen mimik nembung Mbak Tatin. Kersane dipendhetke mimi ngono. Mimik kental. Emoh wis dirubung laler. Wah, Iki Panjang sing bocah. marahi iki jane sapa to? Jan, Jan? lho. ora toto iki. Aja nguni ngono. Ngono-ngono iki bapakmu karem, ngerti ora? Kayak kapan aku karem? Ya maksudnya kudu ndekku kok. Ndeke mbokmu ya. Coba Ayo tembange, bawane gimana? Bawa. Bawane yang bagus. Bawa apa, Nak? Pangkur. Oh nggih. Oh, mangkur luar Pangkur, biasa. Lah coba. mbok cah cilik iki nembang wae sing apik ya. Aja mikir su ya. Heeh. Nggih. Sabar kok dadi malah Nggih. kono sing mlerok. Saurono nggih yang uti ngono. Ya nggih. Sing banter sik nggih yang uti. Pakai mic. Delakan kuwi lho. Melu-melu mlerok-mlerok lho, wih. Iki Lah mbok warai kok mbok ploroki melu mlorok. lek nembang malah plirak-plirok. Aku mah dadi wedi karo cah cilik. Kalau kanen nuswantara. Dintul suarane. Ben kaya Ental-entul. Alam asri. Nah, heeh. Endah subur kang bumi. Awas dhuwur. Warna-warna kewanipun. Kewane sing pundi? Niki Bintang tamu. Iki bintang tamu. aku wis ngadoh wis ditunjuk lho. Ora Kuwi lho sing paling cedhak kuwi Lho, kewan lho, iki. kowe iki wis membuat marah hatinya anak aku kan meneduhkan.
Kenyataan kuwi kan kamu juga hewan. Alah padha wae. Kok padha wae? Padha kewane. Nek Mbak Tati upamane mintrok nek Mas Gareng apa? Apa ya? Apa? Coro. Kok parah pening Coro. Mending aku mentok timbangane kowe coro. Ya mending dadi coro iso ndesel nggon mentok. Oh iya. Awas saiki luweh dhuwur meneh. Ya hati-hati. Sugesane budaya Mikir rada adoh sithik. Nano ayo kanca ngudi mreh lestari nipun mongko krasaku minangka anak Indonesia yakti Luar biasa. Luar biasa. Nadianto nek Pangkur. ngonekke celeket ning jebul suarane luar biasa. Lho iya. Cah TK kok iso bawa kaya ngene. Lah iya Arang-arang lho. 1001. Sewu siji. Nek ngeten niku cak nyuwun dhuwit mboten, Mbak? ya nggih kok Kalih sinten? kali Mbak Tatin bagus. Yo karo ayahe, masa karo aku. Boros. Ora aja karo ayah. Ayah ya ya kan Mbak Tatin kan bintang tamu Bintang tamu. Loh. Soale ngene Mbak Tatin pun ditransfer dadi mboten nenten duit cash nggih. halah pelit Malah angko tak di mau sing nggone Pak Rama Bupati mau ndi? Oh tak amanke, Wah. tak amanke. Yes ora iso. Tak dudutke kono. Iku jatahe kanggo wong paguyuban ora kok. di sempilke kuwi. Ini tak serahne sisan karo Bu Bendara. Niki Nah, kan kula saking kuwi. Pak Ngesti. Wis sisan ten mriku nggih? Nggih. Ora, dhewe. Apa nek Jan wis to. Ya mengko Melekidit, mengko nek Mbak Tatin oleh saweran tak kasih jenengan ya. Oke? tenan lu Alah iya kok lek Ya lali Lali janjine. janjine. monggo lali janjine penaturaken. Iya.
sama Mbak Nawung. Alah alay. Alay. Alay iki Berarti apa? sing nembang gentenan. Nggih, nggih, oh nggih. Iki segone aku siji ya Mas ya. Wong nembang wae guru kok wis panganane wae. Lah iki ket mau liwat kok jatahku ketok erotit ae. Lanjut ya. Janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajane samriyane atiku sujana kowe kancan karo wanita liya. Mbak Nawung. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak tawang mangu serserang ngene ana kene aku nunggu kowe janjine kandhane alasane wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora Janjane kowe ning ngendi atiku sujana kancan karo wanita liya. Sampun menika. Nggih. Nggih, Matur nuwun, Nggih, Mbak Nawung. Nawung. nggih Nggih. Saya duduk Wah, atau bagaimana? nggih. Gentosan Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa, siap. Mbak Elisa, monggo. Nggih, anu Mas Gareng, Mbak Elisa niki kalih sinten? Menika kali rencangipun ingkang saking Japanes. Oh, saking Jepang. Iya, tadi diminta diperkenalkan. Boleh Misaki ke Iya, Jepang? monggo Mbak. Oke, monggo silahkan Ya. berdiri Mbak. Wah saya itu juga terinspirasi dari Jepang. Sehingga Lah? saya di rumah buka rumah makan Jepang loh. Apa? Hei! Rumah makan apa? Hei! Hei, Bang. Lah yo hei iki lho, hei iki, Mbok. Ku rumah makan Jepang. Angkringan itu toh. Lah, iya, Oh, angkringan. pikirku. Iya. Oh, jadi hei asalnya seko Jepang. Saka Jepang, inspirasi. Di tengah sini, Mbak. Ya, Kamu saya. tahu hei enggak? Kamu sering makan sego kucing itu loh. Sego Nasi kucing. Nah, itu di sini warungnya namanya Hei! Mbak Misaki ini banyak yang penasaran. Boleh nggak memperkenalkan diri? Dari mana, namanya siapa, dan di sini dalam rangka apa? Silahkan. Oh, Maaf, ini dudulnya belum didudul. Jenny le. Ya, selamat malam. Selamat, Selamat malam. Nama saya Misaki dari Jepang.
namanya mie ayam ya. Misaki kok mie ayam. Ya tunggale geseh sithik kok ya. Misaki ya. Misaki. Ya, Mbak Oh ya, Misaki. kalau di daerah saya Temanggung sana, misae. Ya. Itu artinya kasihan. Iya. Misae temenan ya ngoten iki. Kae mesake. Mboten nek cara ngen kula misae. Bisa Kalau Mbak Misaki arti namanya apa artinya? Arti dari misaki. Itu benggal. Apa gebenggang? bunga apa dalang? Bunga. Oh bunga. Kembang iku lho. Bunga ya. Iya. Jepangnya mana? Kabupaten mana? Kecamatan mana? Iya. Desone. Desone apa jenenge? Distrik Kuto. Iya, nama daerahnya, nama Pancen kotanya. wajahe misake. Misaki. Jepangnya mana Mbak Misaki? Osaka. Osaka. Ya. Oh. Ah, berarti kenal sama Mbak Mio. Ya. Iya. Iya, Ya, Mbak ya, Yuri. ya. Yuri kenal Kenal. juga. Kenal. Hiromi, Ya. istrinya Mas Rofit. Kenal. Oh iya, itu dulu teman-teman saya. Oh ya. Walah Ya, sopo itu Pak Di Yoko kenal ya? Yoko. Yoko di Jepang, kalau di sini Yoko. Si Yoko. Yoko. Iya, Mbak Misaki. Iya, Ini Mbak di sini Misaki. dalam rangka apa? Dalam rangka apa? Di Jawa. Penelitian Penelitian. Oh, meneliti apa, Mbak? tentang Tarang Putri. Dalang Putri. Oh. Yang diteliti apanya? Itu jelas tidak kental-kentul ya. Kalau khusus ini. Kintil-kintil. Dalang Jadi, Putri. meneliti Dalang Putri, Oh ya. iya. Dalang Putri. Nah, Mbak Misaki ini ternyata juga biasa mendalami pedalangan, Pak Oh, Gun. iya. Jadi sedikit-sedikit juga bisa mendalang Oh, ya, Mbak ngaten, Misaki ya. nggih. Kalau di Jepang sering mendalang. Fragmen bagian pedalangan apa yang paling kamu suka? Adegan apa dan yang sering diperagakan itu adegan apa? Saya senang berancakil. Oh, perang Perang cakil. Oh, perang cakil. cakil. Iya, iya. Perang sabil. Cakil. Oh, cakil. Cakil, perang cakil itu ada suluknya. Boleh nggak sedikit aja Dicoba, kasih dicoba. Ah, ah. suluknya Kita untuk tunjukkan. perang cakil itu ya. Ah, ah. Suluk songo ya, odo-odo atau apa gitu. Odo-odo. Ya. Songo. Kok ke ah. Sabarang kadurum Tukir wayak mae sakin tias paliwon Tepuk tangan untuk Mbak Misaki. Mbak Misaki. Ya. Wis saka Jepang wis Cuman iso dulu. saya benahi sedikit ini sabarang kadulu bukan sabarang kaduruk gitu. Itu beda arti nanti. Iya. Emang bedanya apa? Kaduruk apa? Lah ya beda to wong basa Jawa ki lak unik to. Ketambahan sak huruf iso beda makna. Watu karo watuk. Watu ki kae sing nang isor kae watuk ki penyakit. Iya. Garu karo garuk lak beda. Karo yang itu yang buat itu Lah ya sawah. kuwi watu watuk garu garuk turu Karo- ki lho karo Coba Mbak Misaki turon. bilang Turon anu. kok. Kadulu. Kadulu. kadulu Ya, kadulu. Jangan kaduruk ya. Ya. Nanti beda arti ya. Kayak turu sama turon ya. Coba bilang manuk deruk gitu. manut Deruk. Deruk. teruk Kok rada Manuk daruk yo dewe-dewe. Coba Pak Gun, coba kamu ajarin bahasa Jepang. Pak Gunnya suruh Ah, cobain kalau- bahasa mengikuti. Jepang. Ha-ha. Biar mengikuti. Bahasa Jepangnya Satu kata gitu apa? selamat malam itu Maju apa? dikit, maju dikit. konbanwa Apa? Nah, mau dari Sora, Sora. Sora. konbanwa Kong bangwa. Oh, Bener itu nggak? selamat Bener nggak? malam. Oh ya benar. Meneh satu lagi. Sing rada angel, Saya yang mau susah. angel, yang susah. Apa? Apa? Horotoyono. Pancen misake.
Misalnya kayak boso Jepangnya nggak punya duit gitu, sakukurata. Nah gitu-gitu. Yang agak dowo, agak panjang. Enggak punya duit kok sakukurata kok iki Nah, ya kan lambemu. gede. Apa satu aja biar Pak Dalang coba gitu. Apa? Coba pakai bahasa Jepang apa? Saudara-saudari yang ada di sini. Nah, gitu. saudara-saudari yang ada di sini. bahasa Jepangnya. Bapak Ibu yang ada di sini. Bapak, Pas pelajaran niku Jawa ini. ora masuk mesti. kamus bahasa Indonesia juga masih terbatas, Mbak Iya. Isom ini ya. Ya, cara basa Jepangnya ngate lali. Wes berapa tahun sih di Jawa udah berapa tahun Misaki? Nah, ini tahun keempat. Tahun keempat. Oh, 4 Udah tahun. lama kan. Oh ya, tinggalnya di mana Mbak? Di Solo. Di Solo. Ya. Oh besok saya tak main ke sana. Oh iya. Mau ngapain ke sana? Belajar bahasa Jepang. Oh ya. Karena saya di rumah sudah nanam suketnya. Iya. Suket Jepang. Heeh. Wah, suketnya lemu-lemu sekali. Wah, nganti dembyuk-dembyuk. Wah, semang miak ngene. Gen rasa miak-miak dirondap mawon. Nggih, Mbak Menawi paring lelagon Mbak Elisa kalian Mbak Misaki. Mbak Misaki ini bisanya main instrumen ya. Mungkin kita Oh, iya. bisa kolaborasi aja. Siap, ya. Mbak Misaki bisa mau pilih apa dari semua instrumen apa yang dipilih? Gendar, Iya. kendang, apa? Apa jadi tukang son aja juga boleh. Pengen apa? Pengen nabuh apa? Gender. Gendar ya? Oke. Oh, gender, Kita iya. silakan. Tenang saja, yang gender ini baik hati ya. Ini bapak saya. Iya. Ya. Jangan minta pangku bapak ya. Sudah sering asam urat. Udah sering asam urat, nanti kalau mangku kamu meletus. Yang masih kuat dan sehat saya. Apa musiknya apa Misaki? Apa? Mau cineman atau? Oh, ular kambang. Ular kambang. Ular kambang. Oke, Iya. ular kambang. Mm-mm. Duet Mbak Elisa sama Mbak Mi ayam. Misaki. Misaki. Misae. Mbak Bunga. Bunga, Misaki. Misaki. Nah, Ya, Simbah tambah 6 ini. Wah, bahagia. bapak terus sehat walafiat. Walafiat. Langsung Kapan meneh? langsung pasuryanipun sumunar. Ya, ini selendro ya. Oke. Becik apa wong urip ning ngalam Kating pelenus. donya timbang tata barang bukti utama yen dikakase dawa urip mung sedela. Oh
keplinggar yen wis kebacut mau denger luar biasa genderane wah ngungguli piyayi kene. Iya, aku aja gak iso gender susah loh, tabuh kalih niku kan tingkatnya tinggi dewe Nggih. Ada kesulitannya tersendiri Iya. nggih Mbak Elisa. Nggih. Luar biasa Misaki, terima kasih. Ini Terima kamu kasih. belajar gendar itu sejak tahun berapa berarti? Ini sejak sebelum 2018. Sebelum 2018. Belum Oh, 2018. sebelum 2018. Kira-kira 6 tahun yang lalu ya. Oke, luar biasa, minta Iya. tepuk tangan Terima apresiasinya kasih, Mbak untuk Misaki. Misaki. Terima kasih. Ya, jangan lupa besok main ke Temanggung ya. Saya kasih mbako. Rane rumput. Nggih. Mbak Elisa minangkani pamudhutipun Bapak Bupati kalau tahu. Napa Lintang Asmara nggih? Lintang Asmara Kalian sarangan pakareng, nggih? Oke. sarangan menika kalian werenges Oke, kersanipun. siap. Monggo Mbak Dibantu, Rengas. Mbak Ya, Elisa. Boleh. Boleh. Silakan. Pak Gareng bisa di tengah nih cowoknya yang duetin. Kroyok loro Pak Gareng. Monggo. Ini paribasan pancuran kapit sendang. Sing kene sendange jek resik. Kene itu lumute akeh men. Pancuran. Ngerti-ngertine ana lumute, raton delok. Monggo pancurane bujel. Pancuran apa niku ora pancuran kok. Padasan lho cilik. Nggih. Ya, Lintang Asmara. Monggo monggo, Konjo katuraken. Bapak Ngesti Nugraha katur Lintang Asmara. Nggih. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Mbak Rengas. Wong bagus antep nur rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Kaya sempritan. Nggih, metit. Wah, luar biasa. Tarik Pak Gareng. Siang pantoro arati mong eling manise ngati setiaku bisa marang sang Yasula
walaupun hari ini agak sakit ya, Iya. tapi tetap semangat nyanyinya. Matur sembah nuwun Pak Bupati, Pak Ngesti nggih. Kebanggaan luar biasa kita sebagai warga Kabupaten Semarang selalu mendukung program-program Bapak Ngesti Nugraha, Bapak Bupati yang amanah. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Luar biasa. Nika wonten serat Mas Gareng. Injih, Pak Cange. Nggih. Assalamualaikum katur dumateng Bapak-bapak lan segenap panitia dusun Tambak Boyo. Saya ikut mangayu bagyo anggenipun nggelar geber setiap 2 tahun sekali diadakan Ringgit Purwo. Mugi-mugi diparingono lancar anggenipun tetanen lan usaha. Ugi diparingono ayem tentrem sedaya warga Tambak Boyo. Amin. Saking kula Bapak HRS Ngrawan Kidul Mbawen. Nyuwun tembang ninggal katresnan gagrak seragen lan kembang rawe waranggono Ibu Elisa Ibu Tatin. Nggih. Monggo ibu-ibu. Ibu-ibu. Nggih, nika ibu-ibu kadas nggih nika. Kadas ki kepala dasawisma. Nggih, badhe Ono wae. ninggal katresnan napa kembang rawe. Ninggal nderek? katresnan rumiyin. Nggih. Katur nggih, monggo dipun aturaken. Ninggal katresnan. Anak. Cek. Nggih, mirunggan konjuk lagu Ninggal Katresnan menika nggih katur panjenenganipun Ibu Sarinah kalian Ibu Iem. Sinten meneh, Kang? Kuwi sing ngadang sego karo masak sayur. Oh lah, Oh, penting anjir. niku penting sangat ya. Penting niki nek Ayo. mboten enten niku nggih ora warak. Kaya coto to. Iki lele garingan lah ya mah mati kabeh. Lah, tetep Nggih. pun medal niki ndoke asin kalih napa nggih? Rawon apa? Rawon. Sing muni ndok kok medhu. Ndok kok asin. Monggo ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Nangis sajroning atiku Matur sembah nuwun. Nggih. Mas Gareng, Dalem Mak Cange. menika panjenengan ngajak lare sinten nika? Nggih menika kadhawan saking bedahipun Bapak Budiono kalian Bapak Suko. Oh, ngaten. Nggih, kapurih ngajak, kapurih nderek ngregengaken suasana Walah nggih. Ingkang putra. Nggih, anak kula lanang. Wah, nggih. Monggo di anu
Pareng jumeneng nika nggih. Nggih. Wah, manganti lali ya kula. Waduh, ganteng tenan nah iki. Iya, nggih. Mingin-mingini. Nggih. Monggo salam dulu Mas Nggih. Azam. Iya, Oh, iya. mikir ngajal. Itu Monggo, cenilnya, anak heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Tepataken nami kula Afnan Sayyid Azam Kusuma. Oh, nggih. Panggilannya Azam. Azam. Oh, nggih. Kancane minrok wau nggih. Asyah. Tak dadeke pitik. Nika mentok mriki pitik. Nggih. Mas Azam badhe ngaturaken lagu napa? Lagu napa, Mas? Aja banding-bandingke didangduti. Nggih. Oh, Oh, nggih. nggih. Aja banding-bandingke ora ketawang. Ketawang itu apa? Ketawang ki tutu de. Mboten. Oh. Pakai origin. Oh, nggih. Pakai orsin nadane napa matur yen? Nadane ke Mas. Nggih. Nadane ngagem G, Mas. Nggih. Nggih. Aja dibanding-bandingke menika spesial dipun aturaken panjenengan Bapak Budiono kalian Bapak Suko. Nggih. Mas Azam kelas pinten? Kelas gangsal Oh, kelas gangsal nggih. Sampun sunat napa dereng? dereng. Oh, nggih. Nek bapak mboten gadah ragat cepit ke lawang mawon. Ampun. Ngirit. Ampun. Cepet ke lawang ora usah cepet ke lawang teko dipimpin ning Klatar lho ganti tutul pitik rampung. Nggih, aja dibanding-bandingke Mas Azam. Nah, Monggo pakai ral dulu. iya. Ya. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ya mesti kalah. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Mas Azam, Dalam suaranya bagus sekali. alhamdulillah Benjang derek anu nggih, sayembara maca pat saya pengetan hadeging Kadipaten Pakualaman. Oje insyaallah. Njenjing tak kirimi linge. Oje sedika Nggih. dawuh. Mangke nyuwun tulung lingipun dipun kirim. Nggih, eman-eman swara potensi apik-apik dipupuk. Monggo Mas Azam. yuk dinyalakan Agem mundut jajan. matur suwun. Ampun paringke bapak nggih. Agar Nggih. tak jaluk lho mosok lho. Nek paringke bapak nggo tuku koyok. Nggih, Mas Gareng tak nglajengke lampah. Ijih, Sekedap Mas Cange. mangke terus goro-goro. Ngaten nggih sendika dawuh Nggih, Mak Cange. ora suwe-suwe mengko terus goro-goro. Ijih Mak Cange. Nok, apa Mak? Sawangen ga lho, mendunge mentiyung eneng langit negara Ngamarta. Iya ayo disawang. Ah. Oh.
ora tumengko pragata. Elah dalah. Wonten paring dawuh diwaji. Ana ingkang wani nyamah kawibawan ingsun. Apa dene Yayi Prabu Bathara Kresna. Aja mung enak kapenak lungguh jengkang. Lungguh jegang sila tumpang. Sikile edek. Wektu dina iki Petruk karo Bagong Ranggeten sendika dawuh ngestaken. Timbalan dalem mangke la dalah. Kula aturi lenggah sekeca. Petruk tak cekeli. Bondo tangan tak grincunge sikile diwaji. Miatrangening kalang yana gelar pantamun caratinon. Tinon lir kakonang surem sorote tan padang.